Ayo dong, ayo Catering dong. dulu ya. Ya, siap. Saben bengi. Mah. Mah reng. Geti lho. Mau nek cengkok Jawa aku mah, cengkok Madura. Wapuk. Ben mah cengkok Madura. Bintang tamu 2,5 juta ora iso cengkok Madura mah. Cengkok Madura. Mah. Lan. Iya cengkok Madura. Aku wis blandeng 3 tahun urung leren lho. Ben ora redep bintang tamu kok. Mah cengkok Madura. Cengkok Ayo. Madura? Iso kono. Ayo Delok cengkok kene. Madura. Ayo. Oke, siap. Wah, apik. Tatone jos Mas iki lho. Apa? Ki ora tato ki panu. Iki oh iki lho tak kira tato kuwi neh pari lagi lho ya kene kene. Wis tak cepre, Mas. Iya cengkok Madura. Oh alah ya. Golek badokan sak amplokane angel iki. Sik tak rembug iki. Golek apa? Hah? Badukan sak mlokan. Ya. Kok bayarmu tukokno sego mbok mlok pisan, kowe entek tak acungi jempol. Ojo. Lah iya rek. Sego sak grobake Lah maksudnya. iya. Wah. Awakmu gajeh. Enak wong ngembang lho Mas. Aja direnone to Mas, Lah, iya. lali lho jan. Iya ya cengkok Madura. Madura, ayo. Kene cengkok Madura mergo iki Bintang tamu. asli NTT iki. Jadi MTT piye? Ngatas konan sayang. aduh leng biawak. Sapopo? Jare jenggleng. Lah iya Yo, jere yo. jenggleng. Yo. Kok atos ngono Mas? Mas, nek pas ngadeg mak gleng jidore tak Mas. Coba bisa aku. Ki pembuate medhun. Coba aku iki. bisa tabu. Der. Ya pas nih, pas gleng Mas. Ini dah, de. Iki jane jenggleng ora Ora jane. kok jane. Mas. Lah iya. Udutmu borokokmu. Jarum. Ya tuku dhewe sik kene. Maya wong garenge jatahe sukun kok. Ora mbok der karepmu. Genten karo Dek Lintang mbok menawa iso muni nek karo aku gak muni. Oke. Mbok menawa aku ketuan. Ora kok ketuan. Beda ukuran. Nah, nek iki pas iki masuk iki. Joko untuk perawan, cocok iki. Joko ngene. Mon membaca kon kerja Asik bolo. Lha aku nek ramuni. Nek kene enak. Iya. Aku karo kene. Lah aku nek ramuni iki masalahe nggon ndi jane? Oh, alah nganggo syarat bae. Oh, lah nek nganggo iki cocok iki. Perkudoro. Lindah. Oh iya kena iki mesti kok. Ayo kena yo. Aduh, Ya, Panggara tekan to, Mas. semene jek gak jalan nih. kurang gede kuwi Mas. Sing ana godone Purbo lho. Nah, sing lagi. Lah. Nek luker-lukeri mbah ya, rada rasa. Ya padha ae. Bergerigi lho padahal wis ora krasa. Kita Jane sepiro to jane? gedang setundun iki masuk gitu. Wis Mas ngapunten. Apa nek gak nganu nganggo sikile, Mas? Nggo sikil apa dengkul? Piye kuwi? Apa ndas? Kembang wae madari Asik bolo masuk. Mas Purbo, Mas Purbo. Dalam piye? Itu kon piro iki? Ada kowe piro-piro iki kudu piro. Duduk. Gur saling biawak yang penake asik tenan. Bayu. Yo, kok kepenakan ngono Mas. Bayu kowe enake ora umum, Dik. Dik. Yuh, iki aku ibaratnya ra blonjo rong sasi wani iki kudu iki.
Tuku. Maksudnya bayar. Aku rasa mbok tuku mbok telepon moro. Hah? Oh ya podo-podo. Podo-podo lah. Padha-padha lintang aja le tiru lintang cicak ngene. Oke. Dia podo lintang. Kadung tresno ngono kuwi ono ya. Iya. Aku kene wis kadung kentel mari. Wah. Jane kok molah malih jarek Joko karo prawan. Lah iya piye to jane iki? Bareng rasane kene kok terus melok sing tuwa Yo sesuai kondisi dan situasi dan toleransi to. dan kebutuhan. Iya, jadi kalau seminggu ning kene Rong wulan kan ning kene. rong wulan gur ngeroki tok ngono. Kacetke Dik. Ya. Bareng Sing mbok anu Mas Indi. nek mbleguke penak. Eh? Bareng teko kono prek ngono iki mau apa mau? Sing mbok anu Mas Indi. Iki Dewi. Ayo mari Dewi, wong liyane Dewi. Ora iso milih berarti. Lah, iki. iya. Ora iso milih. Ora kok kok gak iso milih yo. Lah piye? Duitku cucuk nggo iki. Nek liyane kurang. Nggih. Oke. Yo, biak. Nganggo barungan, nek barungan enek pentule lho. Nek pentul iki gak kelamben. Ayo kowe nyopot lho iku. Yo. Piye to proseduran ya? Barungan nganggo pentul. Iya, terus barungane kowe pentule mongko nek pentul ora kelamben ben copot. Ayo. Yo, aku ora iso mentul ya. Ngono to. Aku lagi deres-derese. Ganti aku anu awakmu nangkep ae lho. Kowe gak iso mentul. Gak iso mentul. Yo terus nek wong wedok gak mentul kok, Nduk. Lah iya. Apa jenenge? Menteleng. Ayo. Menteleng. Mentul. Lah iya. Ayo, biak. Apa sejake iki lah ben bareng. As. Apa? Ayo. ayo Reng. Asolo. Ngono lho Nduk ya Undang ya. Lho, Dik lintange midangetke kok trae kepingin. Lah ya. Bedek ya malah asolo. Iya, aja mau semayan ya asolo. Oh alah, kowe mau kowe memperkenalkan diri to. Lho kok Kau perkenalkan? Asolo ngono to. Asolo. Asolo. Asolo sapa? Asolo. Barang kok ndelok kursi sing nyenggak barang kok. Lah ya. Yo, rambange. Yo mbok yangger lawang denggoi. Yo. Gainah.
Jalan buku. Garongane. Jalan kok barengan. Bocah, sandale ampune tengik. Lho sandal gone ning ngisor kok. Mau sandale sapa? Sandale dalang. Iki apa to? Iya. Kayak tengik. Gedeng sik pemene gedeng. Oh iya. Peme. Oh, di PPC, Mas. Di PP kok Ben garing. Awan aja iso awanan. Heeh, ben ora kemamel. Ben ora tengik. Loro karo to Mas, mosok salah siji. Loro kabeh. Iya. Simpel kono. Rondo rono iki soalé ora kena. Bocah-bocah iki diajikan. Sandalmu nek sing dhuwur. Rondo rono Mas ora kena panas. Kuwalat nyogo jagat iki lho, dialang gawe ngono. Alah ku nek dalang sepuh. Ndak kene. Oh jadi jek nom, mau tarane 84 ra gelem. Gak gelem roh nomen wis. Dalang malah iki nek sepuh jek nom ora. Neh nom gek royal. Alah. Ora mandi. Kamil ngomong sak nek golek sepatu sandal wajar iku rek. Terus sandal wajang ndur kono malah. Ojo nek kono, Nduk. Mesake tukang syuting tukang sun langsung do gaber-gaberno. Lha kok kan di rondo dhuwur Mas. Iya. Nah, udah rondo rono kan. Heeh, uncalno wae. Ah, Mas. salah Heeh, uncalne wae. Jiwa tas. Kowe kok yo wedi kualat jane. Ora apa karo wedi kualat. Tapi Bayar aku jadi kokono. Sing Barno, sing lho Barno kae. Gur perkara sendal rego 120 gak bayar anak kujur aku malah. 75 promo kowe kok. Nun sewu nggih Pak Dilan, kula kundurke mriki nggih. Kecing. Wong ngamu. Ayo dibacotne. Nadan wadon sarama. Jere
Iya matur nuwun Pak Pepunding lho Pak Sakijan diaturi bebungah. Nuwun sewu Bu. Ngene iki tak klumpukke engko didum ora tak pek dhewe aku mesake sing ngendang lho Bu. Jek cilik duwe anak cilik lagi selapan butuh susu. Joko ya mau ngamu. Lah sing mbok gendong sing ngendang sing nang ndi? Iki lho. Oh, kuwi. Kuwi sarep mantu ya anake cilik piye to? Wis mantu. Arep mantu apa diputu kuwi. Oke berarti putune kae berarti. Iya. Wis bae. Iki menika sampun katuran pamungkane saking Bapak. Sesi deman lho tak iso lho. Nggih nyemanggaken mawon. Mbok meneh dilintang badhe Sesi deman lho. oh sijeman. Dintekke sisan iki Mas Purbo. Lah pamundutan nek mau. Oh, dan nggih. Wah bengi iki menakno Dewi ya. Ana apa? Ora ngadeg blas kok Dewi asem. Monggo. Sragena. Niki langsung langgam nggih Mas, Pak Dalang. Monggo dereken jenengan cah. Oke siap. Bapak ora ngono ngene pokoke merdika jenengan. Saene pripun kan Bapak derek ngoten mawon. Iki sesi deman Mbak Lintang ben fokus nang Bang. Kowe linggih no, kene nggih. Gur ngelek-elek tok. Oh lah iya iya. Linggih kene. Linggih kene. Bareng kowe dijejerno kene. Piye to? Mas, Mbak. Ngelek-elek Ibu. Heh, Piye to? ana cangik ya kudu ana limbuk. Heeh, kan Rumangsamu. jangan licang Mas. Kok licang ya apa? Limbuk cangik maksudnya lintang iki ngono. Lah garenge piye? Kuwi gak sampe lu elek-eleki. Oh ya wis. Aku linggih kene no. Kowe ning omah yo ngarit kok ning kene kemenyek. Linggih wae. Sing nonton mesake. Oh, ngono ya. Lah lintang apik-apik kok awur mbok dene lho. Kene wae kok linggih Kok kene. kalau aku di alam ngono lho, Mas, Mas. Aku pokok ngalem kowe. Iya. Yo wae isih. Kok tak kei fotone. Oke, bolo. Kayak simpingan sing kiwa, kowe dipadake buta. Ora iki ora buta iki, mbae buta. Buyute. Lah buyute. Iya, Cek Lintang. Nek jejer ya kaya. Ya, aku tak sing nyanyi sampean sing mesra-mesra. Alah, mesra-mesra piye lho. Awak dhewe dadi penyanyi latar kae lho, Mas. Nyanyi latar kok ning latar. Niki ngagem bawa apa langsung nduk Lintang? Monggo. Nyemanggaken pripun? Bawa sik jajal ya, apa ya? Ya. Jajal tak ngrungokke suarane Lintang Kairo, ngrungokno suarane Sablah bengi nduk aku tuh nganti buwelang blenger aku. Oh lah nang omah yo ngrungokno suarane bojomu bengak-bengok ae no. Oh, bojoku cah meneng kok. Mosok bojomu ki menengan. Meneng. Oh iya. Terah gendeng ya, rakyom. Gak, iki sing kono iki Sablah, sing kono Sablah. Kowe iki ojo marah-marah. Mboten Mak Dalang, mboten. Ora gendeng meneng trae bisu kok. Astagfirullahaladzim. Ono guru bisu lah, suampluk cangkeme. Aja gugu Pak Sablah ya ngono kuwi. Ayo bawa kaya apa nduk?
awal mulanya ikut orang hebat. Wah, sing ngartekke ya ngene. Aku lulusan sastra, Dik. Sastrangan ndi? Alah sastra gending. Gending. Gak Gending. gak paham nek jalane karo aku kaduan. Ngomong apa? Rupamu kaya ciduk ngono. Yo. Suara kaya ngono ya nok penak tenan ya Mak ya ya dibedhangetke Mak ya monggo Sowan menyang kutha gedhe kakas bayaramu larang kono mbek kene kok terus jagung busunak busunik ngomong Iki lho iki menilai Mbak Lintang. Iki aku artikulasine cetha, terus kene intonasi suaranya bagus. Gak paham blas. Suatu seni itu harus ada kritik dan saran untuk membangun. Jenengan ora paham gur omong ae ora Jenengan dihapusi Pak Dalang. Dihapusi. Rasan-rasan. rasan-rasan yo nduk yo tenan. Ojo gugu rasa mbok cuk, rasa mbok urip cara cekeker ka sambur rusine nembang. Piye ta jane iki dalange piye ta jane? Dalang kok gak mudungan Lah yo blas. gak mudungan blas. Kulo kok dadi dalang. Oh, walah mbok dadi parkir ae. Karekku. Miroso kok. Mesake dalange nganggurnya Pak Dalang nggih nyamikan. Kon go nyamikan kok mah. Dalang ana sunane ya. Dalang kok nesunan. Biasane dalang nesu cepet mati kok ya. Kuwi dalang kono-kono. Kowe kok sia-sia bengi kita. Sesuk ditanono kowe. Sesuk kowe mbek aku ditanono kowe. Sesuk ora bintang tamu kowe, kita ngono kowe. Tak belani sane. Apa? Nek dalang nesu-nesu gampang celak. Kuwi dalang kono-kono nek sing iki gak ya. Oh gak. Nek Kok belok kono. nek sing iki setruk sik suwe. Boe mane-mane langsung mati ya, Mas. Iya, maneman ben diganjar sing suwe sik. Selendang kuning Keparat. kang saking bukit. Cengkok Kediri nok. Oh, ngono Mas ya. Dalang. Ya, dalam. Bangeten sing gender. Apa? Lho ngono kuwi tekok aku kok. Piye? Piye, Mas? Mbak Lintang cantik ngono keleke kecut ora yo. Oh, ngecil. Iki lho sing tekok. Mbak Lintang cantik ini keleke kecut ora yo. Ndadak Ciuman tekok. to, Mbak? Lah kene tak ciumi aku. Kono tak wakili ben gender lho Mas Teko. Aku lagi cerita gak kok Mbah ngono maksudku. Gak paham blas ya aku ya butuh. Areng mung model kok santung soal ngono rek menyek. Lu wong lele entung nek dolanan disebul iso noleh nengen no. Nggonmu sebul mah nglimpruk. Kapan? Kapan? Apa ku kapan salah? Yun kok guyang-guyon apa Yun? Oh, tahu nyebul kok sih. Iki sing bakal nyebul iki mesti. Ketara anyar bakal nyebul mesti. Ora. Nek bakal nyagaki. Pade tatit ditau disebul. Balas dendam. Ojo dijungokno ya, Nduk. Ayo nembang. Rego kacang saiki sepuluh kilo. Rego kacang. Bojone mudun 13. Oh, alah lha iki Enak bab. wong nyanyi lho, Mas. Oh, sik penyanyi sik. Bendera terus kayung-yung. Ya, sapa sing ngentut ngono? Kok ngentut to? Napa? Nyebul ngene Pak Dalang lho. Selendang kuning kang saking Titeni tak gesek ya. Apa sih? Layak Dalang ganteng sugih gak rabi neh. Piye? Disebul malah. Ada-ada kok.
biasanya dalang ganteng sugih kan rapi pindho to. Mesti wayung to. Heeh. Lah kok gak rapi batin kok gak wani karo semut. Bae iki Bang tak disebul. Gede bak. Suara kurang permono ing wasis Tepuk tangan semuanya untuk Mbak Lintang Kairo luar biasa, tepuk tangan. Hebat. kok ngegan ngageti Aku salut karo suaramu jos elok tenan. Jos hebat. Gareng ngerape laris ngono ku lho modele. lah nggih Lah yo rasane. rada spesial ngoten ya Pak Laris terus setruk Kayak tadi. SLB ya tadi. oh gak layak Berkebutuhan khusus. Terus saya aja ngurusi terus keker loro iku nduk wis sampe aku ambek ayahe nduk ya. Ayo. Ayah. Mbah Kong ayah. Mbok sio-sio ke tak titen ono kuwi. marang penggara Sulistya pijer ngincangake Cengkok Kediri yo luwes penak. Iya. Kuwi itu nek yo pijeng jange halis ngono tok. Cengkok cacah yo pijeng jange halis ngono ya. Wong karo montok karo sing lanang. Cengkok ngono kuwi lho, dungokno blah iki. Iya yo, alis lho. Lah iya. terus tresno sesideman Tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Lintang Karyo luar biasa. Selamat ya No, semoga sakinah mawaddah. Apa? Sukses selalu hebat. Wis ngati-ati ya. Iya, Mas Gareng. Hebatnya luar biasa. Tak sawang-sawang koyo bojoku ndek jek nom. Yo ngene iki modele. Bojomu kok kalkun kok ya padane lintang ya kadoan. kal- Bojomu mentok-mentok kaya aku ngene iki. Kalkun iki gak ndek wulu lho. Eh? Mosok bojoku Lah mbludus. kok bojomu diulu? Enak sithik. Oh, enek. Manggone ning ndi? Alah. Ning alis iki, ning alis. luwih becik patenmu Yo yo.
matur sembah nuwun Mbak Yu Sinta Ya, Sablah iki ndereke para pamirsa tesih wonten panyunan apa lakone ya ditutupno. Iya. Derek Mas Dalang Purwasisa monggo ngasanggaken. Nyumanggaaken. Oh ngoten Dik Lintang badhe niku Nderek. ndereke. Winjing wonten tugas dateng Gresik niku jam Oh, 8 ngoten pun dugi nggih. lokasi. Sowan-sowan ngatur slamet nggih Nduk nggih. Amin, Pokoke sukses selalu, sehat selalu kagem Dik Lintang Kairo. Nyuwun pangestunipun Nggih. panjenengan. Walah, ibu-ibu ya langsung kuntur, Nduk. Sesuk arep masak ning Israel ketoke. Israel. Nggih, dungane nok aku panutupe jenengan. Nggih. Matur sembah nuwun sanget kagem Ibu Ariatun, Ariatun Bapak kalian Sakijan. Bapak Sakijan dan adik Tamara. Nggih, leres. Nggih, semoga sehat selalu, panjang umur, Amin, ya rabbal rezeki ingkang alamin. barokah, pokoknya Amin. lancar barokah nggih Mas Amin, Gareng. amin, ya rabbal alamin. Menawi kula wonten lapak kula nyuwun pangapunten Sami-sami nok, derek memuji lampahipun kali Subeda ya nok ya. Nggih, salim kakak nok disayang. Ibu-ibu apa do mantuk Mas Gareng? Dalem Engko Mas Gareng mantuk, Mbak Sita mantuk, Mbak Lintang mantuk, ibu mantuk. Lah terus aku lah kok ya wong edan tenan ngomong dhewe. ayo mantuk kok sisan. Guyu dhewe. Waduh. Ora, aku tetep nunggu teko sak rampunge jenengan. Tunggu ora gelem gareng padha karo. Pangapunten nggih Pak Dalang. Nggih, mboten apa-apa ndereke. Salim sik nok karo Pak Dalang masakke. Pamit nggih Nduk nggih. Gak tau salaman karo wong ayu kok. Sehat selalu. Amin amin amin. Terima kasih ya Mas Gareng Pak Injih, Dalang. nderekaken sugeng konduripun. Njing melih menawi jajan niku milih riyen. Aja sak nggon-nggon ngoten niku. Wis ora wareg entek 80. Ya lek ora ngono kan kowe ora duwe wawasan, ora duwe pengalaman. Ngoten niku. Kula biasane teng warung wonten hik wonten 15 sak warege ora. Wah. Ora wareg to? Mboten wareg. Ora wareg nek turu. Mergo ngrasakne mboten wareng nenten ati kula nggih tilem ngoten niku ora. Wonten bandara agah kula ngoten niku ora carane. Ora. Ndrememenge kaya ngono lho gumun aku ora. Ora. Nggih. Tasmu ora keri to, mboten perkara isine ora. Kosek ta. Iki wacanan kok bener to iki undangan saka Taekwondo. Nggih. Diwaca? Nggih. Nuwun sewu. Iya. Lho lek maca adoh men to iki.
Lah cedhak malah mboten ketok. Masalah. Ngangge kaca permana apa piye ngoten? Mboten gadah anggaran ora. Ngaten iso ngrokok pun alhamdulillah. Diwaos. Nggih. Undangane kapan? Nuwun inggih. Dinten Jumat. Sukra. Terus tanggale utawa surya? Surya utawi tanggal kaping 3. Candra kaping 5. Candra ki bulan. Tegese benjing. Tabuh pira? Mboten nabuh prei sepi niki. Tabuh ki jam tegese. Jam pira lho? Jam 9 enjing. Oh iya. Tegese yen saiki lumaku marang Ngetal Kandha diarah sesuk mbarengi pletheking srengenge pun Kakang lan Siadi wis temeka ning Tal Kandha. Nggih. Temriko darani nggih ico-ico ngoten. Enak, aja kuwatir to. Ora mbayar ning kono kuwi ora. Adate mesti dicelukke kae sego goreng kae sing dituntun ngono kae. Ngono wis iso kaul. Sokne aja ngono kuwi lek nyisani siji iki tegese nggih aku. Lah kok mau bengi melok kok pangan iki lho karepmu piye ora. Lah kula iman-iman ngerti sego mesti dipangan. Kok ndelok sisa ora ngoten. Aja kaya ngono kuwi. Aku maling goreng ndok dhewe ning pawon ora. Nggih. Undangane sesuk-esuk jam 09.00 saiki lumaku diarah sesuk mbarengi plethek srengenge wis temeka ning Tal Kandha. Undangan iki aja nganti ilang mergo ki kang